Biyen aku nate kondro mbok aja kesusu medhotke katresnan merga kahananku sing lagi berjuang kanggo masa depan kita. Saiki kowe mara kandha yen isih tresno kepengin dandani kepengin baleni emane ora bisa aku wis kadung kelo perjuanganku nyatane mbok anggap sepele. Biyen aku nate kondro mbok aja kesusu medhotke katresnan merga kahananku sing lagi berjuang kanggo masa depan kita. Saiki kowe mara kandha yen isih tresno kepengin dandani kepengin baleni emane ora bisa aku wis kadung kelo perjuanganku nyatane mbok anggap sepele. Biyen aku nate kondro mbok aja kesusu medhotke katresnan merga kahananku sing lagi berjuang kanggo masa depan kita. Saiki